Meluruskan rambut pendek model Kang Aji. Capster Fitri Arema. Ini sambil ditiup ya biar enggak.
foto deh esok. Bisa? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso?你當佢BB仔咁樣，你唔好當佢大啊，係咪？BB仔。係啦，慢慢咁樣。BB女。BB女咁樣啊，呢啲咁樣，嗱啲有水啊，唔好你住咯。好啊。係嘛咁樣。呢啲水翻入嚟。BB仔個樣爸爸。嗱呢啲水喉又要咁樣寫翻入嚟。好啊。咁樣。好啊。OK，咁呢度要托住。嗯。 試下得唔得？你得住。試下得唔得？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 試下得
di Hong Kong untuk para BMI menjadi pengusaha setelah purna kerja menjadi TKE. Terima kasih. Kalau ana suri lah si ser dianu ben rapi. Berarti bersyukur lagi dalam perut sudah ada salon. Salon. Semuanya, semuanya. Sampai aja. Semuanya sak jane wis entuk jatah dhewe-dhewe. Aku nek digengan Mas sur. 2310 apa ya mau ya, Bun? Hah? 2310 apa ya? Iya. 2310, heeh. Surat cinta. Catoknya cuma satu ya, Bun? Aku kan dia catok ning kene tapi mbuh ning ndi? Apa iku? Iki aku nggawa som. Cek nek kunci cita. Anak saya sendok meneh rapi. Soale nek dulu kan kita kan kerja sama sini. Dadi ning aku ning mancung kok ora ngomong sik sik. Alat apa semua pakai sini. Iki sih. Nah nek sekarang kan ndak dadi nek bawa sendiri. Aku enggak ya orangnya sih enggak apa-apa, penak. Cuman aku dhewe ora kepenak. Enggak penak ya, Bun ya. Pedine nganu cacat kadang nek nganggo kasar engko rusak. Oh. Wes ora kribo pisan. Kita kan dialoge dijulak kaya bayi kok. Wes pipi loe. Makanya tak tangani sih, tangani yang kok rampungnya jam 6 sore. Sekuwi, si orang menayang kan. Nah ini nek sing teko kulit ngene iki, iki rada dibekne ya. Ojo ngatuk, Mbak. Ora iki sak jam iki. Aku satu tapi penak sih. Mantep lah lek sebentar. Balik lian iki rumah sak enteng-enteng ngono lho sih. Aku belajar. Nah iya. Kuatir ke nganu ya. Coba. Panas nih. Heeh. Nek panas nih rasane. Kan panas lho ora kaya dicabut terus tok situ. Iya ta. Ngelu. Ora tau soal. Lara mati jambak itu situ. Ora lak ngelu. Gantong. Ora lak ngelu. Aku ngerti nyanda. Aku pertama kali guru di Rebone ya waktu di Surabaya iku. Aku ngapi ngomong ini. Ampe pengen ayu kok sorone koyo ngene aku ngene lho. Berarti kuwi saya belajar. Walaupun enggak belajar enek. Anjane anane wis ana tangane. Lower. Ya tepak dirimu ae. Aku wis kepanklik engko bae. Iyo iki mesti diperngoti mbakku. Aku Allah emange metune jilbabe eh ben iri. Ora masalah iki. Ya iki lho, iki urung entuk di apa? Ditaleni ora entuk kramas. Selama seminggu. Nek keramasnya 3 hari. Tapi nek keramas sampean nganggo apa conditioner wae, aja nganggo sampo. Nek keramas karo bumbu yang terus nek turu Siti dibelah 2. Oh, nek turu sebelah.
Turune miring-miring turune nembang api jane tapi aku lupa ya bagian di kitab itu ngomong gampang di amulet bumi udune miring apa sore miring ra iso miring-miring wong di video lho iki wong kayak omong nih bareng-bareng sapa sing ngarai mangko sapa sing ngomong turu mangko aku itu kemarin aku pernah ngirim anakku ya kan enggak boleh udah jangan lanjut udah iki urung nutup nih sekolah bibe. Maksudnya itu kan bahasa kan, bahasa karo ditemu, karo ditemu. Iki memang burung iki. Kita enggak tahu masih bahasa. Kata karo ditemu. Hampir semua kan kenal lebih di kono gue.